Aku tak bali sik, Dela. Apa ya ngabari bojone Bagong nek Bagong mati. Aku andane Bagong wis meneng kene campur kancane ra mumpung kuruse tro batange akeh banget kok. Rasa dikubur ben. Men pangan gagak, pangan singa, pangan macan. Ah iya, malah ratno tilase ya terus. Ah iya. Ngerti aku sipate saiki. Candak kowe. Mula kok HP-ne bojoku ana jenenge Yanto. Jebulno asline Garing. Genah ming disamudana karo jenenge. Iya, Yanto 12. Wis ora masalah aku santai kok wonge.